keturutan apa kang sinto rojo. Sabar, sabar, oh.
setya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senatian kayang apa meneng sang mong bisa ngrekelan jangka gestika senatian kaya apa manungsa ya mung bisa ngrekala jangka ya gustika paring isi lan pasti kita sadarma nglampahi kiri anak kerja bareng dance audio sound system. Kiri anom lah.
apa ya? Ayang ini Terima kasih.
kalungan kang rerambat. Ambu sorong, ambu sorong, sorong akran keciwanggo. Tak kirimi layang kitir, tak sampir kiangin sumile. Orang rosok, diramu tangsa, tak joget kono kae ndak wagu joget neh ye. Yo si tarik dulu yo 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 thank you.